Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu Bu ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500, wakila ada 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500 gitu. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, lulusan pesantren bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu bukan matungan. Kalau yang namanya matungan, masjid mengumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya alhamdulillah, kalau kurang berantem panitia alhamdulillah. Nah berarti Ustaz Taufik pada malam Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau Maulidur Rasul rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirin wal hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul, dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaika. Kulo lu sering dilapuri kalian kanca angkatan kulo. Gus jenengan kiai kok pede kok ora masalah. Lah piye nek masalah? Misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pengira. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pengira, ora masalah. Dalam faham Isyak, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh dzaqatu amal iman man radhiya billahi robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono ngeluh terus ngono dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati. Nah, masih sama wani mati demi dosa ini ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Tersati. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok pede kok ora masalah. Lah piye nek masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pengira. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pengira. Ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Menawa kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula syukur. Pede kula yen pede.
Kula nggih mantu kula mati nggih swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya pangeran." Karena ngandalno amal. Ning wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengat. Lho napa kok mlengat jare. Oh, tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka kok mlengat. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis ning swarga. Pikiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih pede, jare wong sik kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyaine Yogya, ngompo anake sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditaponi bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah itu kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibawa swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri marai wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Gak. Mboten ate ngamal apik napa sungkan lho jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idadoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusiru dzanna napa billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidi ikop ta apa ya kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kula nek santri-santri sing kelungru tak dikte. Lah nek kowe model miyai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqa, bismillah sari ilhi hisab. Nah, kula sering itu tak kok. Lah dina perawat disalah, ya ora perawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Oke, wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah, si bodoh ini buatan gula berarti hikam si bodoh ini buatan gula. Wonten wali itu mau tentang multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masuk dungo beli duit ya rapan. Terus wali kok jalur apa? Duit. Jalur duitnya. Jadi dungannya ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kulo selametno saking durakani jenengan. Jadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut
Pangeran kok Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngormati posisinya Pangeran, bukan karena kita takut Pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengen. Kalau wabah, kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau nu nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang, kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niku plepak-plepuk piyambak, tapi kula setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lho ini tenan iku, tenan guyon. Ada kan wis nguwatek omongan plepak-plepuk. Nabi wali den. Dadi wali mergo plepak-plepuk. Aku lho nek tangi setengah apa tuh nggih ngopi. Gitu tuku kopi sing larang. Ini sekabe pokoke sing larang. Ya gerban iki nggih ngopi. Kulo jarang tahajud nggih ngopi. Asik mbek pangeran. Badan iku ya salat sak kadare pun. Kulo niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah al-istiqnas billah wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadzal ladzah. Ndi enake dadi raja. Dekne ku janggal ana dari raja kok enak numpak mercy, presiden kok enak numpak mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ngono cerita aina mulukul ardi hadhil ladha. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek senang pangeran, jadi enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, dzaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nah mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai saka nyaman mbek pangeran. Radiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyia rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya. Kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarai itu cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok kita? Kok kita lelah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja eden.
Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Nah, tapi didang-diding dian kok wong edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diarin al-majrun fillah atau di kitab saya itu jenenge jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena kalau sama edan kan, daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya, atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-plepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawote mungkin berbagai kopi pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah nak dekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBZ yang ngombe sak cingkir kopi, ku ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, wis pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah sakniki penyakitnya, mulane kula usul ya. Para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Kalau sering nonton tamu riyen sering kalau jadi tamu saat ini mun kapok mereka tak amuk tenan. Riyen kalau sering jadi tamu bagus kalau jadi kiai kamen sumpek terus perkara ekonomi perkara pengaruh ngeten. Manjen ngalim merung tutup ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradhuan ciri utama wong apik mikir diri dari pangeran ta ora. Ki pikiranmu diri dari manusa ta ora. Lha iku sing maksudku ngaji mereng tutuk. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas ta. Nah misalnya ana sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mari dhuwit penting di pangeran. Penting pangeran ya wis jadi pangeran wis to. Soal di duit ya biasa. Ya ora di duit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika napa? Sama ndelok teng manakib. Kaya apa mlebu Is Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Is Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika napa? Fati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plebak nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura Husain al khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biadi Husain al khalas udah ini sempat kepleset saya ngerasa periode aku terus periode aku tak selamat. Cek ra puas mlebu terusno. Wa analikul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asura khayyan wa maita. Wis pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngadani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono ya. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener critane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mesti tok sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi apa ya jajan ning pasar nih terus jadi cerita populer. Bareng jarang dituntun anake, wong tua kurang ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak, anak kurang ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Iki terakhir diwalik, dituntun wong loro.
Wong jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak dia kiai intak dari sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salah dari kurang wawasan. Ora ada bare itu. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk dari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Itu dino kuar itu ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gudeng, sampai wong ngeluh itu gudeng. Isi disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi zaman ada anak yo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus rumah anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diutang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng wong dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh, mau di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei, ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fat. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula nyai mulai mriki kan sakniki ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim percaya pangeran niku. Paham ya? Sampai disebut. Ya masalah ini materi penyakit. Mana kalau bilang ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani salat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngel. Pede mon, misal sampean nyai ra ngalim las pede, mpun ngandel kula. Lha kira ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim. Tok wis jawab. Oh sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso.